Jenis perahu lho, Mas. Piye? Mangsane gratis menamen. Sis perahu. Mama resto. Kok wis kadung kok, wis kadung. Iwak akeh lho kok gene 10.000 diku mbelek neh mah resto. Resto yo. Gak mau kamu Mas. Gak situ. Yo. Ayo. Yo, ayo. Koperasi. Yo. Yes, rasane susu tak sekari santai. Duitku aku lagi duit. Lancar iki storane pokoknya. Ini lho, setoran sing apik 100. Ya yo. Ter potong dek, rambutmu budak ngono Mas. Ayo ki iki bar potong iki, rambutnya putih kabeh yo. Budak ngono ora pikiran gitu lho. Ya, wong ora tau pemitani ngono ya ora tau kok yo. Ayo kan. Yo ya. Ya tapi tak betani. Yo, kene yo ligene ya. Apa ki? Gak apa-apa. Wis Mas, kita wis entek. Wis. Heeh. Tenan. Wis, Mbak yo. Mas, entek. Yo wis yo. Iya wis kirim Mas. Bayar. Bayar piye yo? Terus jabutan 1.000. Duh. Bayar. Mangsane gratis. Kepiro mau? Apa cita? Tak wani 10.000. Ya. Iya dulu kok jarang yo aku mbok hapus iki. Balik duit iki. Masuk gratis mae bojone. Ngene 100. Yo. Iki duitku yo balik nes setorane. Oh, ya iki ya iki aku. Gratis, mae bojone gratisan.